kinocok ingin sami diwada yudha ing mangke ana candhaing caripun nggih para panakawan ingkang wis tinggal sami guyon gegojegan sarawi kami dangetaken genjingan sinom rujak jeruk kakung putri engkel-engkelan suwangga bedhog grandang ngentang buakne tole terakan dani
ngendi? Ayo Bu. Ayo Bu. Nek sing nyeluk ayo Bu aku ora patek patut ya. Ora patut. Coba ngempul ayo. Ayo Bu ngono. Iya. Kalau kencangan. Ayo Bu ya. Ayo kejar. Rasa majone sing ning omah nesu. Macake iki wong coba nyeluk macake. Ojo salah tompo ta. Iki wong anu jeluk-jeluk ngono kan macok. Kita sore. Wah, santai bae lho. Ayo Pak, ayo. Kan nek ganggu terang wae, aman-aman. Penak. Digembok sak kuncine. Digembok sak kuncine iki padha bae. Penak. Selendang biru. Selendang biru. Jenenge ning taruh ki kegojekan ngoten niku lumrah ya ta Kak? Koyo malah arep terus do tenanan ya gak lah. Aja sok kanca mangan, kanca ngano. Gak boleh. Nano. Pur kakung para kanca parawit bareng jiro lu ya. Yang besok. Kasih lagi. Iya, Mbak. Dandang kentang tanya sambal lontang. Gendut galuh. Mas Dikit mau tanya sama dirimu. Iya, gimana Mas? Iya. Soal. Iya. Gimana Mas? Baca ya. Umurku sudah. Oh, masih sudah. Anu lagu masuk ke niku yang ngerti sinten Dek? Kira satu. Aduh ya. Anu Surata. Sesuk dicatet ya. Oke. Nah, apa-apa.
Bocah saiki ra dong cerita iki ora masalah. Sesebele ngaten nggih, Duk. Dadi nek nembangke niku saged-saged digoleki pangritane sapa. Mosok maksudku sing cerita Rinto. Mas BK dari ngandani. Wah, nggih. Oke. Bisa Pak Selepun. Mangga balik jungkir akeh korban kekerasan Gelai mesake sing anak ini Bu Bija, sampeyan sakit nyupir. Boten ngoten. Tenane lho. Sing jujur, sampe nyopir. Saged. Pun duwe SIM. Lah, Pun duwe SIM. sampun. Ngerti rambu-rambu lalu lintas. Boten. Lampu abang ijo ngene ngerti. Nah, nek lampu pas ngurut abang niku tandane Makanya berhenti. berhenti. Nek ijo, Itu jalan terus. nek kuning. Hati-hati. Jadi nek abang iki mandek ya, Bu. Aja mandek kok nekat iki gak boleh. Gak parah. Nah, iki Mbok karep ngucap. Abang mandek toh. Terus ya Bu, ayo disambut ki mau terus ya. Udah ya Siapa